sebuah tempat yang dinamakan apa, pocong, alas pocong ya, alas pocong hororin. Nah, gimana Mas, cek suara, cek apa, tes lag apa enggak, suaranya pergi suara. Alah celes malah wifi kundingin, kenapa wifi? Oh Mas Nabil, halo. Yo Polisi tanpa kurung N. Akibai it ge. Urung oleh papa akibai gak masuk ge. Ya, Suarain Mas RT ini seru sih. aman pura. Aku mulai Mbak Ket mau udan bae Mas. Udan bae joranan ki akibai. Mbak Yuli lah, mau nguaran no. Halo Mbak Luli. Alap yupul pokoknya kabeh bae kaca-kaca tantelo alap yupul. Lokasi alas pocong. Mas Irul melu pora Mas Irul si siapa? Nyong. Onakane nyong bae. Kemen. Gue menung sana gue. Yo dibantu tetep share ya nanti 20k. Kita langsung go Kan biasa. bejo melu ramas ora milu Mbak Yuli. Iki sih. Iya Mbak Yuli, ada yang mau disampaikan kan? Halo Mas, nyong wis sunat. Kapan singge? Suara undang-undang wae. Jadi ora undang-undang karo nyong tetep urung percaya. Nah dhewe wis undang-undang nyong lak percaya. Soalnya hak karo toyol wis tahjan khairul apa sih? Kemen tidole. Dene bengi temen udan bae Mbah Awung. Makane dite. Ala kadir langsung pesatan tangguh. Dibuka dengan ala kadir live kali ini. Ala katir tir. Thank you. Kuningen. Jika responsun karo thank you. Oh, thank you. Nur ora udan Mas, walah nakin udan deras, semangat. Ki pengen ciluk bake. Aja percaya te, iki jarene. Oh, Apa? jenengan wis tau weruh berarti Mbak Yuli. Mun aja percaya te ala kadir mending Nabi lah. Wah, Tek. Ulah kul serune. Seru aman. Aman hati aman. aman. Wis tak di-share pokoknya. Dol, share dol, konten-konten gue dol. Share yo, dibantu tap share-nya yo, dibantu tap share-nya. RT-ne ngadeng. Rupa Mas. Kacung matane Rika. Mas Agit anak tontonan Pak. Mas Agit anak tontonan Pak. Aduh, Tapi adoh. kol. Nah iki nyata anak tontonan. Nah sing anak tontonan. Nah wingi kae pas nang kene tetep ora ana nyong mulane ngejal ora ana ke mesen ora ana. Tutup mata lah. Jelas orang Mbak, orang ngadeng kue kemikup terus. Agak mulai apa soo. Baik dicek langsung. Oh, kok kemen lah sisun. Sing disepil sing oleh-oleh bae. Sing ngomong Nabil muni RT-ne ngadeng nembe. Aku mulai Pak Oo, lihat mau udan bae. RT-ne durung sunat kuwi. Pak Awu. Walah boten enten suara wong lenggeran. Oo. Atoh. RT-ne kok polos men ki mencen lugu pol. Nyong tahu pasing sing ora tahu nyong. Burung sepit RT-ne Mas Singge. Yo dibantu tetap share-nya yo sampai 20k kalau diborong. Oh, nembe bawa wis ala kadir rong sih wis pindho rong. Oh wis nyong salah kadir. Oh wis mau. Urung ding. Ala kadir tir. Thank you. Kembing bawo. Klalen, klalen bawo klalen. Speed seat. Yo berapa tap 10 sependingin. 10k tap kita jalan ya, 10k like kita jalan. Yang menang lo, olah menang.
Ora, kowe asine meneng-meneng menghanyutkan kowe Mbak Yuli. Siapa? Nyong lah pol menangane nyong pol kalem nyong lah brige kon karukinan nyekel mik malah adan kene nyong saking alime Gemen. Ayo guys, yang mau challenge dupat. cek tak serokna yo mending Ayo guys, yang mau challenge dupa jalur belakang juga bisa. 1 donat 2 dupa ya guys ya. Siap. Topi 6 dupa. Ayo guys, ramekan. Jam rawan. siap akit seyan akit kaken ala kadir yo seyan ayo ala kadir te wala Siapa? Wis pa. urung Mbak Rahma Aja ngapusi RT ta. ini asli aliran maling tapi wow Amin. sih wow Sing maling ki koclok jebule udu nyong. Koclok yang ngarani nyong maling. Berarti ngapa? Pada maling nyong karo koclok. Ngapura Mas koclok bukan nonton ngapura. Bocor lagi collab karo Casper. Ngaki collab. Heeh. Jos pokoknya lah. Ayo lah obrolan apa aku orang nyong ora milu-milu pokoknya Mbak Yuli kan Nabil. Nih lah. Obrolan dewasa lah. Amin. Nas nyong sumuk janas nang jaket Nas. Ya dikit didobel. Oh dengan Mas. Apa lah nak? Nggon. Olah. Ki langsung ke yakin nyong. Ora kena ora. Apa sih cabut? Langsung ayo teh kondengen 10 kandengen nah. Obrolan dewasa lah nyorak milu-milu lah. Nek wis mulai bae lah nyong milu. Aki obrolan truk ya. Kondengen ki aki gerak-gerak goyang-goyang iki. Kamerane tak nyopot jaket nyong. Langsung sumuk nyong. Ana 10k dari 10k lah. Wis bengi. Dewasanya langsung Yo dibantu 10k cepet lus. Ya, Ati let Pak Teh. Oke. Anas sore. 10k. Dek prige iso nyepil apa Nyopot kemen. jaket. Anas kok nyopot nabi. Yo Yuka, welcome. Thank you Ya. berkah Terima kasih Yuka. Pak. Walah. I love you full. Ya Latif sih bukan? Ngopi Siti, ngopi. Ya, ngopi. Oke, terima kasih kopinya Mas Latif. Wis. Oh, Yo tap 10k jangan Mas lupa Latif ya. ditakokna RT ne kuwi gak sida apa ora jare? Apa nih? Kaos. Cita dong. Kamera maremut. Oh, dingin lebih Lihat nyopot jaket. lokasi. Mantan subuh kan obrolan dewasa. Lokasi ngenu. Misteri hutan Pocong. pocong. Hutan pocong. Hutan pocong. Lokasi Silomerto maning guys. Silomerto ternyata akeh hutan. Masih Nah, Salomerto. untuk desa ini Ngapura. Cari libur ora libur, Mas. Ora libur. Mong agak bengi soalnya nek udan ote nembe Sampai hutan Mas Tioko, sampai hutan, sampean sing bener baik. Bisa nyong kok udan yo kan udan-udanan. Dikakan gelempak kon udan-udanan wayah bengi. Kemin. Hah? Ndi? Nembe sempet munggah. Kok ora wani medhot ming di. Kutluk ora wani medun ning ndi sih? Kak genang setia enggak teh? Oh, Kutluk. Nang kono usul memo. ora wedi lah. Iya. Iya, ini jejes ka. Nyus mari masuk angin ku. Yo karo dibantu love oranye yo sing absen aja kayak ngono lah pada absen. Yo Makasih. bompong ki agi korting ki wis bengi 10 kas di mening jalan. Kita pateni onyo Sun. Ayo kono tiok Sun. kono. Ala kadir. Ngurus muka dika. Urus Ora ngapusi nyong. Urus titik Mas Tioko. Antang bang kerep Oh, dingin, Mas. Pak Tioko yang digebrak aku bae metu yang ngono. Nah, wis. Loro meneh. Ala katir. Sapa maneh kowe? Uli ulai. Uli ulai. Ulak katir ulai Mbak Rahma. Thank you. Sapa maning? Mbak Rahma. Mbak Rahma love you full. Mbak Rahma engko bengi maning ya. Aja turun dingin bengi. Lakatir alakatir. Thank you Thank Mbak you. Rahma, Mas Dioko, Mbak Uli Ulai. Ya wis 10 kan tak pateni baen. Yo mlaku yo.
Oke engko maning lah ya sing Oke, nyong wis ora maca ya, pokoknya wis ora maca ke HP tak Siap. di simpen. nang di guys nang alas pocong Misteri alas pocong. bola RT ini Yo, bismillahirrahmanirrahim. berikan kartu Sebenarnya kita akan untuk beli Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma nasika salamatan fi dinina wa fi sawiyatan fi peratan fi rizki wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan wa maghfiratan wa ma'afin kala fi syurur wa masyatan min al-hisab rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan wa hab li walidayya wa qamar fi syahira wa hab li walidayya wa qamar fi syahira wa hab li walidayya wa qamar wa ma'adna al-haqqa wa sunnati mustaqim dinas siratal mustaqim ya Allah berilah kula sakru diberikan keselamatan agar beri ospor niki pada alangan surga berapa amin ya rabbal alamin Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim 10 dupa dari Mbak siapa tadi Siti siapa? Mas Fajriansah. Mas Fajrian. Thank you Mas. Berkah. Terima kasih Mas Fajriansah. Jalur belakang. Jalur belakang. Terima kasih Mas Alhamdulillah. Terima kasih Mas Fajrianta. Yo 15 dupa baru disulut ya. 15 dupa baru disulut. 1 2 3 4 5. Yo 5 lagi biar disulut. Disulut sih ngerti apa disulut. Denot si John Paguan Pahaya. Oh si John olah John. John usul John. Langsung tak nganu deke tak bonusi engko. Laku. Mbah Awu, terima kasih Mbah Awu. Ngake Mbah Awu kembangi. 5 maning dupane. John, kene nusul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai penghuni alas pocong. Alas pocong. Apabila kalian berkehendak, nampaklah, wujudlah, hadirlah. Tapi nek wis nek gak perlu sing diweruhi kameramene be aja nyong. John, matur nuwun tambah akeh rezekine John. John, berkah John. Mas Tioko nek milu mrene paling njur Rika langsung ditus bola RT ini. Awas teh, anak jenggote ya Mas. Jenggot apa kemin? Moderator siap moderator. Aman teh aman. Siap. Aman. Oke, terima kasih ya buat semuanya yang udah menyupport kita, pada Bunda Baga, Pak Tioko, tadi siapa itu? Mas Benot, Mbak Rahma, dan sebagainya. Saya nggak perlu menyebut satu persatu. Terima kasih atas supportnya. Tanpa kalian kita bukan apa-apa, yo. Tanpa kalian kita bukan apa-apa. Mbak Heni Alkadir. Siapa? Mbak Heni. Alkadir, Alkadir. Thank you Mbak Heni. Amin. Kembali pas nang kuburan. Wah, RT ora wani nang kuburan. Engko maning nek nek metu setane engko maning nek metu setane. Oke, ya muga-muga. Apa sih gak maning apa? Si John, ya aku depane. Jalur belakang. Oke, 5 maning gak disumet men anak awak nyentrot iki ya 10 tekan masih John. Ala Kadir Mbak Vita sama Mas Teguh. 2 berarti. Loro. Ala Kadir, siji. Ala Kadir. Mbak Vita, Mas Teguh, thank you. Amin. Seneng teman pada ngerjain nyong. Tapi nyong seneng cepet pada absen. Orang ngerti pan nangkane bengi-bengi pada ngeprok nang kene. Amin. Mimpi dunding medu. Menurut brongsok anak baru bongkruh ki anake kemin. Jangan kemin katene. Walah sapa maning ki Ala Kadir maning Mbak Fitri. Oro. Wis. Temenan. Mbak Oh, Fitri. wis ta Mbak Fitri. Oro mau Vita. Mau Vita. Nah wis. Ala Kadir. Mbak Fitri, thank you. I love you full. Cete tak alah. Tak digawe wishlist tak gawe. Gen anak event kerang ora sih Nas? Oke. Gen.
Kerang. Apa sih ada? Apa ti? Yapati Yamayiti. Yapati lu. Siti. Tunjukkan, hadirkan jika kamu berkehendak. Apa sih ti? Anak putih-putih nang dhuwur lho. Oh, oke. Mik Masun. Mike prige mike? Pura-pura sun. Ya, Kiye. Sales gue apa sih gue? bener sun, deke sun. Temenan nek gue teh. Bener deke. Apa men ini? Mas, Gue apa mas gue mas? Godong pak? Ora lho. Putih-putih yang anu godong sih bener bae. Mas gue mas. Gue udah godong nek gue. Begor parani. Begor pak? Apa sih anak apa gini? Maju calon oke siap. Dewek kan niat ya nang RT ini malah didewek. Sumpah sun, obat sun. Mangkut sun. Sumpah sun, mangkut sun. Sumpah mangkut sun. Sumpah sun. Awak Wah, dia kene putih cah. Maksud iki. Sun. Sumpah sun, maksud. Mikir terutut pak? Hah? Mikir terut? Bener. Terutut kas? Temenan pura sun. Aman. Oh aman. Aman kak. Kena angin. Oh. Ala kadir gue lagi. Siapa? Ini. Gue setane ala kadir. Iki apa sun sing bener sun? Ora ngerti Yang bro ya tapi. coba manggut ngono. Jal parani meneh. Prike gas. Hah? Mendingin teh. Apa? Dente. Maju meneng. Mudun rena. Mudun bae lah. Bisa dalan run kae bisa. Bisa tuh. Mas, kamu balik gini mas. Kaki kayak putih nyantel. Ya bati lu. Ya Oke. keroyokan, ya dewekan. Ucut. Bikinan dhuwur kan mas. Mau nang dhuwur ndi sih teh nang kana kae bukan teh. Anak kayu. Ana dene. Matur nuwun Mbak Fitri. Pernah Mas? Mas tur nuwun Mas Joko. Oke, 1 orang. Ya lah lembut. Ela, Oke, 1 orang 1 kerang. Ela. Ala kadir. Apa? Ela. Yang perusun, sumpah sun yang perusun baik. Di TT apa sih teh? Itu mau kayak poci sun, sumpah poci. Mau di ala kadiri sumpah aki fokus ke. Sun. Nyopet di sun, sumpah sun. Bonek pol gede. Sumpah sun nek gede sun. Sal jam ki. Allah Akbar. La ilaha illallah. Mbah ngapura mbah nyong nang kene ngene mbah nyong mau solok salam ya mbah. Ampun nggih mbah. Sumpah mbah ampun nggih mbah. Disepil sun. Iki wis tak di zoom ki. Yo, karo Astagfirullah. dupane burburna guys, dupane guys. Temenan nek kowe guys. Allah Akbar, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 Apa itu? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah Akbar. Zoom mentok iki. Sun, tambah gede sun. Mundur tim. Sumpah sun tambah gede. Sumpah sun tambah gede sun. Mundur sun. Mundur sun tambah gede sun. Maafnya sun. Sumpah tambah gede. Amin. Iki gancangnya. Ini kanan. Kamu arah kadir lu ki. Ya, siapa? Ela? Mbak Ila. Ala katir. Thank you. Amin, Mbak Ela. Kayak tene persis kayak sing mangkal nang alun-alun. Alun-alun ngendi? Di kalang kanan mbah, bahamu.
Kemen bahabuke. Mulane hafal karo raine yakin sumpah. Mik bae sih. Ya bata ya bati ya maiti ya bati do. Moderator cek wik. Tunjukkan hadir. Aman. Oke. Ya kecap, ya saus, ya sambal liler. Hadir. Ya raja, ya ratu. Ya prajurit, ya demit. Ya gombel, ya gundul. Cikah nang pangan ular ki. Lanjut. Salam kuat nang tangan Ica. Anak ular gelem mangan uang, Pak. Setan doran mangan uang kan gelem anak ular mangan uang sebener baik. Nang tangan pangan ular. Ayo guys, ramekan celaknya guys. 1 donat 2 dupa. Panas. Wih, Sun. Sun. Awan. Temen gue. Wah niki wit pol gedine cah ye. Sumpah. Niki wit nganu jate, tuwate. Tuh ke wit damar ki. Ki Mas, iki jalte rekaman jogono te nek pengen weruh gedine sepira. Aja tinggal. Disekep walah. Semono kuwi lah. Nek kuwi tuwate. Apa te? Kuwi Anak apa maning? apa kuwi? Gongsor Sun. Sumpah Sun. Di Kuwi. Gongsor putih-putih apa kuwi? apa sih ki? Luwih tua saka sison. Kowe. Apa sih kowe? Bekor mbane kowe. Agit milu rasite agit mletrek awake. Kresek kok kayane plastik gak te kowe te. Sebener Kresek ge. Sing rebahan po kowe apa? Utuh sing abang merah putih. Nang tak bentrok, rek aja mlayu ning bentrok. Emen ora sidan, Jur. Kresek kok kayak kresek tapi wuduh ah. Kresek ngono ki. Bendok. Ndok sama bendok ti. Ki karo dupane kurang 5 dupane ya Allah, kurang 5 tok kok. Tioko ora duwe ngene parika lah, Tioko kemis. Ora duwe toin, Mas Tioko ki agi 10 tok kurang 5 kemis. Tekanan batin. Jangan tak garap engko. Sumpah usun. Kasih paham Pak Tioko, kasih paham RT ini main kuyuk-kuyuk Pak Tioko. Lela Potter 22, terima kasih Lela Potter. Donat 1 T, Baluru T, Mbak Ela T. Ya, Baluru, apa? Mbak Ela. Alhamdulillah donat loro berarti 4 ya. Sik ngenteni murid. Wah, Mbak Arum. Aroem nek ki kudu sing mau nembak Arum ki Aroem. Ala katir. Dupa loro, Heeh. donat siji tok. Oh ya, donat ya Baluru maksudnya donat siji. Oh, ngomong ta. Yo 3 mane guys, 3 mane yo kuli. Katir T. 3 mane yo kuli disulut, 3 mane kuli disulut. Mas Endro walah karo dikirim nganune ta. Apa? Cikene. Mas Endro rikake sing bener bae. Karo cikene kirim narine ora kirimna ya, kirimna donate sepira 3 apa 5 men ki ketaya ngobong dupa. Cepet. Ora meneng bae, ora ngerti pak nang kene kaya sempor-sempor ngene ki. Belantara kayak wit gede-gedean kene orang ngandel. Kemis. Alakatin, Mbak. Siapa maning? Mbak Aroem nggih njaluk alakatin ora sih? Oh, wis lop oren. Wis, Wis. endi tak weruh. Cepet. Cedo. Mbak Aroem. Sok akal-akalan deke. Ora nggih. Aroem. Oh. Arum lah. Arum, terima kasih Hop, supaya berkah-berkah sehat selalu. Alakatir, alakatir. Love you. Thank you. Amin. Wislisi aja sangat songon bukan? Hah? Siapa? Lah jelas. Cas nganan ngedit prigenas kuning teh. Apa maning? Usah ngani karakter lo, cing. Ora. Di karakter baby, di karakter pang kemin lah. Lekan nek kakak ngono nyong ora kadhi host maning kemin lah.
Ayo juragan Mr. Bri, jalur belakang bisa juragan Mr. B. Ya jalur belakang ya Jalur nganu belakang Mr. B kowe nang kono ana semate. sekot lah. Ora mau PHP. Wis mayusun kan mlaku Kak. Yo. Assalamualaikum. Penuhi bisa. Ya Bata, ya Bati, ya Mayiti, ya Kunti, ya Sun. Kue apa Sun? Allah Akbar. Sun, kue Sun. Sumpah Sun. Kue nang buri kue Sun. Kue nang buri bet sumpah. Allah Akbar. Kue. Nah kue Allah Akbar. Apa kue? Nah kue Allah Akbar. Apa kuwi? Kayak ndak sih nangis kok kayak gini. Oh, orang Melayu ki orang Melayu. Ngisore utuh wite kue mburine wit kue. Allah. Lah iya, sing Allah, ana mandan murup-murup sih. Ana murup-murupe kue. Ki orang Melayu. Bajoni jalur bajoni teh. Amin lah jadi moderator. Amin. Ki zoom engel lho. Allah Akbar. Aku nang burine bedong sor yang non. Oh, Jepang beruk kuwi cah. Ya obah. Obah. Teh. Allah Akbar. Obah teh. Allah Akbar. Sing bener Sun. Walah ki nek ngerti alas gong 5 pol dhuwure iki wit-witi. Ai. Tidak padang iki. Ajam Melayu, kone angel. Melayu mengitar tok. Ya Bata, ya Bati, ya Mayit, ya Batinu. Hadir. Tunjukkan eksistensimu. Karo kamerane baik tapi ada karo nyong. Mansen kemi. Mau anane sitan di longsor. Ada mageran sitan nih. Kurang mangan chicken ya. Berat. Baik, Dede. Assalamualaikum semua penghuni yang ada di sini. Nyong ngerti dikinang kini pada. Nyong ngerti. Kayak ini lokasi ini kak orang anak penghuni ini. Katel. Nek kamu tuh metu ini cepet. RT ini wis ready gue RT wis cocok bun manane RT ini. Tak melayu nomor 1. Nek pengenalan kenalan kue jenenge RT. Tak melayu nomor 1 nyong. Tunjukkan eksistensi kalian. Yang wis nang kene RT ini wis siap gunane. Sumpah pol dhuwure guys. Ndi sih? Murah nek iki. Curang pol ngisore nek GG. Jan iki berarti niru. Nek ngati-ati teh. Satu orang satu kerang. Ngati-ati nek nang kene walah. Dewek golong nang kana jan. Alamat jati. Oh. Satu orang satu kerang kau. Yo ki dupane agi 12 tok. Astagfirullah, guys, dupane dibantu maning ki. Yo satu donat 2000 dupa, satu donat 2 dupa, guys. Suara pol berisik nang iso jan cecet. Madbrene te, Mas Tioko te. Apa? Madbrene pokoke. 1 2 3. Wah, lah Mas Tioko matur nuwun. Apa Mas Tioko? Hah? Topi. Suwun Pak Tioko. I love you full pokoknya Pak Tioko. Berkah pokoknya. Piranas 7. 6. 6. Ayo sumete. Sita sumet. 6 dupa. Priung. Nek sumet nek 6 tetep metu dik. Sita sumet ke, sita sumet sih. Oke, kaloro Kak. Apa sih buang sih lah kembi. Makasih yang udah terbangin kerang-kerangnya. Ayo satu orang satu kerang. Ciro lu. Tapi lincir wengi sak jaluke Mas Tio sak jaluke apalah. Hak lincir wengi, hak nasi padang apa orek-orek simpen Mbak Tika. Pakai mau direk. Sun. Hai sih. RT niki
Kurang ngomong wis lucu jare. Apa lah kembing. Set ya semuanya ya kita ngobong. Yang udah terbangin kerang-kerangnya. Kita nyulut dupa dulu, nyulut dupa dulu. Ayo 50 kerang ayo. Silent apalah mayo tak tandangi, sing penting aja Lingsir boleh manut. ki orang gawa apa? Kok Mas. Iki tambah dupan dingin nek nganti ora metu lingsir wengi Mas. Heeh. Keturun lagu mudun. Oh, lagu ketuman. Aman Mbak iki abe mulai Mbak. Lah masalah cah. Ya, Berarti. ki eling nyos di penangkal. Heeh. Kangon simbah ki. Mulai sih aki panen temen no tiri kate. Bakti kok ajak apa? Sing penting nganggo ki ajak walik abange nang ngarep. Dadi abange men lawan abang. Lebare. Oh iya abang Ijo. iki. Kangon simbah. Gas. Nah, Apa? Kemin. Kondengin ki urung urip-urip lah, cepet kok. batu giok. Oh, kuwe RT niki nganu CEO RT ini. Aslinya lagi nyamar. Nyamar di batu. Simbah omongnya dek nek gak ngenu kok piye. Iki berarti JPT gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Yo sampai gak dapat Akbar. Hei. Sun, kurung ora Sun? Yang kurung nuntang celuk-celuk sih. Oh, Celuk-celuk sih ki. Ruwakna. si andang bae dupa duripna langsung wus. Ya bata ya bati ya maiti ya bati do. Oh, Akbar. Kurung Gas ora. mas. RT ini wani uji nyali mas wani gas. Dupo ora JP lingsir ora JP Anas muncul ke mesti JP siap. Hadir, Anas muncul. Masya Allah, Sun. Walah nek walah. Iki ki wit pol dhuwure lho. Joko. Iki sing iki Mas, iki wit pol dhuwure. Nganti sak ngisor sikil ki saking dhuwure jurange jah nek iki jah. Hati-hati jate. Yakin. Melas Anas ora sih. Walah aku kan padu bae nek karo Anas. Ora melas-melasan siki. Ora melas-melasan, apa mending Anas. Sikat. Ikan. Aku tuh uji nyali Anas ki artis uji nyali. Mas Ya ngono. bata ya bati ya batinu ya konsert ya konserut ya bencerut. Mengko nek aku ora muncul temenan uji nyali. Perasaan Sun apa sih? Sun. Apa sih teh? Apa kuwi sumpah? Allah Akbar. Nek kowe putih teh jah. Teh Sumpah. putih teh nek kowe teh. Ya bata ya bati ya batinu. Nunjur. La ilaha illallah. La Teh ilaha illallah. ngati-hati teh. Iki kadura-durane Sumpah, nyong pritik, Sun. kaya ngono teh. Sun yang pritik Sun. Allah Akbar. Apa kuwi Sun? Allah Akbar. Halo. Teh ngati-hati teh. Teh. Halo. Allah Akbar. Durane gua akeh yang ngono aja. Aja. Sumpah. Sama yuk oke bismillah. Apa kuwi cepet? La ilaha illallah Muhammad rasul. Eh. La ilaha. Dene nabur kae. Aja pandang teh Sun. kok ilang teh. Sun, loro, Sun. Sun. Endi? Kae naburine abang-abang sumpah. Endi? Kae. Allah Akbar. Burine abang ki. Allah Akbar. Abang ki burine abang nek ki. Ajak Burine loro. Abang. Ajak loro. Burine abang. Ini nyom brinding teh. Allah Brinding Akbar. teh. Teh Allah motor Akbar. pak teh. Motor. Motor teh. Sumpah nyomong. Rene. Sumpah. Loro Kak Sun, loro Sun, sumpah Sun, loro Sun. Sumpah loro Sun. Sumpah nyomroh loro. Nang burine abang Sun. Nek abang ora weni sumpah. Sumpah, nyong, nek abang ngapurane abang. Sumpah. Ngeper. Loro sumpah. Riki Pura mati. pura iki loro. Bang Kak. Wis antang bae sih orang nyong ora depos, mulane dupane kok cepet-cepet kemin, mulane usah pada pelit-pelit karo dupa. Dupa sumut langsung masrung sih. Temenan pura iki takon JP temenan pura. Nek mencen JP ketik JP sing akeh. Ketik FJP karo JP. Kemin Kak. Ora ngerti panek kene wis das-dasan kene ndas go sikil-sikil go das. Kemin. Teh. Hah? Teh ana sing nantang 50.000 uji nyali wani ora. Wani. Apa? Wani ki. Wani John. Alah, Aduh. Kan masih. salah Kak. Saya Kak aja karo Anas bae Mas Joko, aja karo nyong lah. Sumpah nek Sing abang gua Anas. Sun, yang wedi temenan Sun putih abang. Kayak tetep putih abang Sun burine Sun. Oh, tetep ya mulane kuwi siji. Kayak weruh temenan pura tanyo. Jal Sun takoni Sun sing bener Sun. Pada weruh ke JP. Putih abang kok opang dosen nang kunti burine. abang mundur nek kunti abang mending mundur. Jas kapan dulu. Apa mending Anas aja nganti weruh kunti abang Nas dika aja weruh Nas. Ku jangan. Perlu
nyong anteng wene moderator Kak. Amin. Kah engko lah melayu teh iki sing Apa? gak uji nyali John. Ora apa-apa lah. Melayu paha jare. Sik tak disiapi lah. Jaluk foto rupane pira? Hah? Njaluk foto rupane nyong Heeh. 10K. 10K Nyong kowe. gak murahan bae wong gen Hak disantet nggo foto rupane nggih. kemin sapa? Dipelet. Sapa? Nyok. Oh, sing gak mutus sapa gak nyatet sapa? Atantang go kiye. Ulah. Nggih. Oh, ora kuat simbah takon maju. Warnane loro ki. Ora kuat simbah takon maju. Teh aja Kemin. redek ta mung Alah, nyong wani nyong. Ah. Nek ngasih kekuatan penjelaskan kiye, nyong tak nyembah. Nyong kalah. Yo. Priben. Cemen. Ayo. Teh foto kowe nek gak foto RT nih kene nek gak foto 10.000 kene RT nih. Kene Ya, madhep kene teh madhep kene kon madhep kene Kak. 10.000 dingin. Oh, wis ki madhep kene teh. Endi 10.000. Lagi wis terus bae Wirasale 2026. Oke, terima kasih. Iki mesti kok karakter iki. Ora, karakter apa sih? Kemin lah. Kene nyong Ala tak. Kadir teh temenan Wirasale teh. Ah, Temenan Ala Kadir. tapi aja karakter ta lah, nyong karakter selekeh lah. Oh, oke. Sumpah nyong selekeh aja kaya ngono nah. Oke. Melasi karo nyong, Oke, pengen nyong dikirimi bawa kaya celeng mangkel nyong lah. Kaya ngono dah, nyong ora seneng lah. Ala Kadir tir, ala Kadir tir. Suwon ngono ta, kemin. Oke. Deke ngapusi deke. Deke ngapusi deke. Ora ngapusi ki. Oh. Demikian di sini BT apa Nas? Yonas. Mengirimi sayangi aku. Yo, Wirasale ono iki. ala kadir, ono ala kadir. Nyong ora tau ngapusi teh. Walah, nyong ki pol jujure teh. Nah, pol ngalime nyong kon karo ki nyekel mik be malah adan ki. Dene mlayu lah brigi anak kunti abang, Mbak, Mas. Resiko jarene dupane mampu apa? Ulah, mampu lecit. Mambune kaya ngana, Mbak, nyegrak. Kami di sini lagi dalan kita, dalan rana ki. Kok ilang dalek mau dadi mimpi arai. Nek wis ilang ki. Wis ketemu aja mau ki. Sing kemresek mau pas Sun. Ala Kadir maning. Sun. Bagong, Mas Bagong. Oh, Bagong. Dengan Ala Kadir. Oh, pol demit. Terima kasih Mbak Wira. Walah nyong wis orang ngitung cah. Wis Walah. nganu Wira. Sun, makbuk Sun. Assalamualaikum. Oke, mangane sing baku-baku Mas Indro. Mas Endro, prigesi lah Mas Endro. Kak gepreke apa kak dupane sing bener li sampean lah. Duran Gikal amin. Amin. Ana wit. Oh, sih gini duran. Teh Ala Kadir ndengin teh Mas Bagong teh. Ala katir tir, ala katir tir. Wis. Amin, Pak. Ngono Kemin iki. jare. Manane kak padu bae. Kowe ini ndak ngopi akeh ngono kuwi rupane iki. Oh, kemin lah. Kana belah nyong wedi nang kene. Ki tetep kok teh. Ki dalane kaya ngene teh. Ki mau ki sing mau nang kene berarti dhewek mau sekang Nang kono. kono iki balik kono. Yo. Sahur. Ya bata ya bati ya mayit ya batilu. Adik. Ya raja ya ratu. Ya demit kuntet ya demit tinggi. Ya parsilo. Parsilo ke apa ya? Wah sing gendarwo sing paling wut-wut. Ana maning Parsilo. Simbah sing omong kemen sama protes bae ini apa? Ah sing maju lah. Kemen. Oh, ana sak gemprenges bae iki. Anas. Nas, ya Parsilo ke apa? Oh? Ini Pak Pretipit mengancani pola. Dupane karo tembe dupane kemis. Men oleh Parsilo. Nek nyok penasaran teh jenenge Parsilo kaya ngapa Subang kok tak dinganu teh. Iki download, Browsing. browsing. Nang keleke nyong tapi paling browsing. Wis tak browsing semaput paling. Terima kasih Mbak Atika Dora siji RT. Donat. Lupa loro yo. Siap, Mbak Atika, terima kasih berkah-berkah.
Jalur belakang juga bisa ya 5.000 2 dupa. Wah, Mbak Wira, terima kasih sekali Mbak Wira ket mau ndir bae. Mbak Wira. Terima kasih, Mbak. Semoga Mbak Wira, Mas Wira, thank you. baru kita nanti siapa sih nembe Nas? Mbak Atika. Donat Mbak Atika berkah selalu, sehat selalu ya keluarga semua. Semuanya yang udah support kami, semoga rezekinya dilancarkan. Amin. Tambah banyak pokoknya, tambah berlipat-lipat. Sehat selalu. Kembali ke ujung Jembrugung. Ya, Mbak Wira, terima kasih. Terima kasih Mbak Wira, walah dari paling perut yang seorang itu wis ewon kita. Pira sih sana pira? Lah berus ping-ping terus baik kak ti. Tambah dupa apa? Hah? Mbak Ya Wira. tambah dupa ora apa-apa. Kowe wis pirate dupane? Loro. Ora kowe sing dicekel. Mau berpira? Mbak Wira suwun. Loro, telu, papat, 5, 6, 7. Kelalen. 20. Ponjol kene. Selawe tambah 100 maning berarti. Dah, 100. 100 dupa? Oh. Kemin. Ngipake. Bamu sun, bamu. Kurang. Panen yati ini. Oh sing nek ana sing gak alin jare dikenyo dupane. Gas terus. Saya ngitung ora tak jangan beruk sampai ini. putus. Enten iki ngitung, Mbak. Tek ming dijak Allah malah liwat sing dalan kaya ngono, Iya, Tik. dalan sing gampang Kak timbang muteran. Ai. Lah nyong yo prige. Apa karena namanya? Walah, Tik, nabrak apa ki? Pokok RT nih, kemin. Itu ngorong bae. Wow. Orang baik. Gelak bae. Balik demut mau gonek Ya wae kadang Kak kancani ta. gomek salak apa sih ki? Oh dingin. Kowe lek nyong dalane pol engel. Tik, masyaallah. Ini kejepit ya kemin Kak. Ini jepitnya alarat ini. Lo akik ya. Di ngono ke polarane kemin deke. Ngono yo. Apa ya? Apa sih? Jandelan teh. Paling ngono. Dilit nek anak kancane putih Pak Abang aja. Aja. Nek Abang aja. Ngono nyumet nek dupane kurang akeh nggo lilin. Hah? Dupane tembe maning iki, dupane tembe maning. Icon, prige Jon jare Kak. Maning 50 rene donat iki lah. Oh, Jon jare hak ge uji nyali saya ketemu. Kemprunge tok si Jon. Tioko alah. Baru. Ya kok wis ngene ngono kae iji mau. Apa? Ya topi ngono. Oh, kurang Pak Tioko. Kemin. Tawangane. Nek Tioko paling topi siji kita anggap ngenu absen. Tioko topi, walah, paus ote. Pau. Apa teh? Uwet ya, Jun. Di. Wit nek gitu. Uwet ya. Heeh. Allah, Akbar. Gede. Aman. Ya bati nom jut. Diki ngapa diki? Apa-apa. Oh, mesti gak minggat diki. Ora nyong lagi ndedeni iki. Nek nyong wedi prige jan. Settinge nyombu. Alah, bero. Nek mabur priki dek tanggung jawab. Ah, tak suwet kok kiye menjengor. Ya Allah. Ayo Pak Tioko, bikin RT kepuyu-puyu ning katok Pak Tioko. Ya kok paus walah ya bata ya bati ya paus ya datanglah kalian semua di sini. RT-nya ready. Tutup jemponane juga sudah siap. Ki sing jenenge RT piye, Mbah? Ki sing jenenge RT jare Rika takon-takon ki wis nantang jenengan Pak nganggo ake. Ndang teka sing up. Ah, jales aja Abang jah. Sing bener Sun. Jengkor sing bener. Ora de. Wis tak kameramen balak genten lah. Abang-abang kae deke tundang abang-abang. Ki to mei nek nyong manuke mabur melas slepi jare. Ah, slepi ya urusane slepi. Nek kasih mabur langsung tak cekel tak sunut. Langsung abuh. Tanggapan pasun. Oh, adoh tapi Mbak. Ana nganu imblik nang kana.
Lagi apa nyepiti Mbah nganu Mas siapa kali singgih lagi sepitan. Oh, masih gak kesepitan. Kemen jare panrene ora sidawe. Ya kuwi mancen kaya ngono kuwi. Ye, Assalamualaikum. Pak RT mutung. Ya kaya ngene iki nek mutung nggih rupane nggih. Nek mutung kaya ngapa jare-jare rupane. Siapa sing mutung? Nek mutung ngono-ngono. Mulane usah ngundang-undang sing nyong cen Oh ya emo. Allah, wis ati, wis aja mutung ati yo kaya ngono. Nah, yang pengen ora mutung tembehi dupane kemen. Oke, baik deh, siap-siap. Galur belakang 5.000 2 dupa. Aja mangkel ta. Heeh wis ta. Donat siji 2 dupa. Oh, wis. Topi 6 dupa. Astagfirullahaladzim. Kurang apa nyong tekan kene Kak ngenu-ngenu Kak. Aja mangkel bae kaya ngono. Kemen mancen Kak. Astagfirullahaladzim. Ya kayak ngono kuwi nek etemu. Nah, tang maning. Jelas kaget yo. Kemen mancen. Apa maning teh? Jangan aja kepadangan teh, aja kepadangan apa sih teh? Nek kuwi ke apa ki? Ki si apa nak iki? Ki motor teh. Ayo teh atuh temen. Teh nang teh. Coba apa? Jelas langsung. Teh cebayon teh. Oh, isi engel teh dolane teh. Ki tobrok dikit apa malah kene? Abang lanjut kesandung kue kemen lah. Pura-pura ki abang. Sumpah nek ora abang nyomok wis. Mending mundur. Ora nek lebih abang, Mbak. Assalamualaikum. Jadi dewek. Simlaku arah ini. Lah mulane kuwi si. Ya. Nek ki orang kena tadi dalane. Dewek Ya mau dewek sing liwat kene ta bukan ta? Tapi malahan balik mening nang kene. Kapulagane aja dincoti ora ki. Ya ora dincoti tenang bae nek dincot kan rene. Rene ki mengkok. Manan nang wit kerampil. Ti aja 20 detik. Titik. Kok dengan Pak nek abang ora wani sumpah nek nyepil kakes ke apa? Abang wis pengalaman teh. Pas nang benteng Belanda kae tadi. Heeh. Wah, ya yakin terus. Warang ditempongi harus simbah wele. Ora wani nek abang. Yo tampilah. Si abang-abang kemen masih kok malah dongakna. Tambahi ta dupane lah. Ya kuwi sing abang kuwi. Teh, ket mau ping pindho JP sing abang Rika sing pake abang wong. Tekan Pak Tio kok. Oh, ora. Anunya. Glotreng glorok ngono ente maki. Ya bati ya mayite ya capidu. Jot. Para ratu, para raja, para prajurit. Saya bersemayam nang kene. Oh. Apa Mas maneh? Joko muni kaos abang temenan, Mas. Enggak kaos yo. Oh, ngapa sih? Yang ngundang cari Mas Tioko. Ya bener Mas, ora mau beden-beden Rika. We abang, Mas. Oh, ternyata. Oh, ya lho Yang apa? suara ti. Nah, suara Osi. Kurang perasaan suara kayak. Ayuni, ngapa sih Mbak Ayuni? Sun. Kok di situ? Sun. Sun. Perasaan ki sing wit mau bukan? Wah, iki wis sing gedhi jate. Di mana nang kene maning? Iki sih dewek. Wis Mas WJP Mas ana sing abang-abang pindho mau karo putih. Ping pira brokon putih. Ora ki dene nyong katakan wit ki maneh ki mau. Dek mau si arahe mengdi. Mau ki dheweke wah jate. Si mon sing jar sing jar dikit nyong karo keping ngono. Lah dhewe kan jur balik nene mening Rika kan mau mlaju rono. Mlaju rana dek mau. Nah iya. Allah. Bismillah kuli melayu aja. Maki ke jurang sore. Piye? Kemen kok. Oke orang Ya pada ya pati ya abang lunga tapi tak doang lunga ki. Oh. Yo dupane gak entek ki tambah maning. Muser-muser tok kuwi bro kete.
Enggak, Mas, kita tuh tadi mlaku wis kang kene. Mek kok ora wis mudhun. Ngerti-ngerti mrene maning. Iki gak ana parene. Ya. Mudhun maning. Ya. Yo mudhun maning bukan. Bukan anak apa nih, Ting? Yo arek panrene ora tim. Nggih Mas Bastian garage iki ditagih baite ya. Ngapa? Gak runup ora. Ora, ki agi nang kedol. Agi-agi kidul ulio. Awas kok jangan jatuh sing-sing. Agi nang kidul. Etene kok nyopot kaos abange. Olah kuwi. Nyus lah. Kowe abang kon gulune truk kok te. Gulune truk, ngisore ki blorok kuwi ngono arte kaose. Gitu. Hah? Sing mau. Ya kuwi sing mau sing muni plastik-plastik. Nah mulane dhewek mau ngerti rene mening. Udah ki ping dibeline. Bro jaket cah. Moderator prige ki beline, jane kok ketemu wis gede maning. Tim. Tim. Iki sing mau ki nang kene iki. Sejare muni kresek sih. Manut dalan wae ta ngono dalane Kak. Lagi ket mau wis manut dalan terus, Kemin. Makane aja playon tete. Ayo mulai tulek lah. Kok deke sing ngene lah. Mah domeh. Deke sing arep. Tulung. Kemen ana poci merah karo apa abang-abang kuwi kunti merah karo kuwi kok. Aja mlayu kemen temen. Ana suara kang muni pinjam dulu 100. Soalnya tak tempok langsung. Tempong. Aja Mas mirah-mirah terus ki. Nek mirah ki bahaya. Oh, nek mirah sing di RT ini lah ora. Cipri gak maju maning. Oh, bukan tinjur marana ti. Rana iso ora sih ti? Rana kae. Tapi dalane yang aja. Nyong tinggal. Jare kon maju lah kemen deke ngapa-ngapa kae nabrake bae. Kemin. Apa kuwi? Ndi sih anak apa sih? Ndi Mas Icon jare anak challenge uji nyali 50.000 ki. Suara mirip bayi. Benot kempus. Mirip. Artine kuwi sing mare gara-gara Mbak Fitri ora. Ngapa nyong maning sih. Ini temenan pagi Mas sama Icon. Ini lah. Ini sare. Apa ngenyang ti 100 ti? 100. 100 malah. Lapan kan gak rene iki Mas Bastian garage. Oh Mas. Oh tulisane ana tulisane Yogyakarta. Ya tak deleng kuwi. Bener iki dari siapa? Dari Mas Tioko. Kaos ana tulisane Yogyakarta. Ngono kan nyudunyong. Mendingin tak eling-eling. Yang tuh saya panggil 501 kuwi nek pasang nomor ya 501 nek ambil nomor. Eling-eling 501 apa 105 apa 015 apa 051 terserah. Kemin. Tak nomoran. Mbah Mekan. Hadir pura Mbah Mekan. Alah paling tulisane nek ora Yogyakarta Borobudur ngono ka. Dari Mas Tioko ki. Waduh. Mereka Pak Nebano kok ngenai pira, kok ngenai dupa pira. Ala kadir Mas Yahya. Mah Yahya. Ayah ya. Ala kadir Mas Yahya. Ala katir tir. Kembali. Satu langsung bukan. Kak, nepi tak dinganu ki. Dingin Mas. Assalamualaikum, Pak penghuni, Joko Putut. Siapapun yang ada di sini, Putut. Pasti kompak wae. Dikon Pak Tioko, Pak. Oh, nyong dikon Mas Tioko. Buka klambi 20k. Walah. 100.000 apa 20.000 kuwi? 20.000. Mih. Terus ngarepe, wah nang ngarepe ya langsung sampai Murah Mas. temen dikayate regane 20.000. Buka klambi tok, Kak. Wah, Sun. Yo lah. Sun. Yo. Sun. Apa sih teh?
Titi ajak kayak ngono Ya titi. apa ti? Wujud. Wujud. Sumpah kuwi gede temen Sun. Kuwi gede temen kuwi. Ya Allah ya Rabbi. Nang dite kuwi senang jero. Oh, sandere gongsoran kuwi. Ora keton ti. Dhuwur kuwi. Allahu Akbar. Mabur rek wis sumpah mabur. Tobrut. Wiwit tobrut. Udute. Hah? Apa? Udute. Duren, wah duren. Bener iki Sun. Kuwi jare nganu kok menonton. Bodong kok kayane. Iki nek keweden kaya ngono medeni bae manjen. Astagfirullahaladzim nek kita nek kene luwih werete iki hawane wis siji nang kene ti. Ngomong dari siap ini Pak. Urung kan kene. Lagi santai kawan ngono jal duntang. Oke. Sing muni nganu mriki sih. Wis JP. Lagi santai kawan. Wis JP dupane ora tambah-tambah. Iki dupane. Wujud tulisan Yogyakarta yo ah. Yo. Dupa ireng maju. Ya bata ya pati ya Assalamualaikum lah baru nyong nek bata-bati ora ngerti. Kunro bunanul jakim. Amin. Ini nang kene mencen nang kene nggih pada wujud. Celeknya guys, 1 tuna 2 dupa, topi 6 dupa yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nang kene hawane wis semangat. Jenengan pada tangkring nang kene nyong ngerti. Kene kene wis anak RT ini karo nyong iki. Nyong ora ngerti papa, RT niki sing nantang jenengan iki. Nyong mau nyampirkan nganu RT niki wujud-wujud ndang wujud sak jelas-jelasi. Saya tantang kalian dengan selantang-lantangnya. Hadir. Hawane wis siji kok. Iki nang alas yo nek ilang priji. Pol kecil sumpah pol kecil. Sumpah pol kecil. Ya Allah. Ora nantang nyong patias nyong jare iki semakin iki apa ki yakune nur rezekinya aku nur rezeki. Ora bunanul main. Sumpah pol kecil ireng. Nyong matane langsung pedes ki kenang apa ki? Nang apa yo? Langsung melayu teh. Hah? Malah melayu keplisit engko. Olah. Tapi nembe nang kana hawane siji pol. Nang kana hawane. Walah nek nang kene favorit e. Ki dheweke nang kene urung sithik. Nggih, nang kene walah. Iki temenan wiridnya nang kene iki. Sumpah sing kene arep Wis tak siapi sajen malah ora rene nggih Mas Bastian garaki maning. Gede ireng dedeng iki sumpah. Sing nyong wedi lah Sun. Aja berarti. Balik yo. Batu gioke kon ngetokna mantra. Walah, Oke. kuningan. Astagfirullahaladzim. Iki teh. Maju. Nek ora ngandel Mas, iki nang kene iki apa? Padang bulan nggih. Nang kana bulan nggih. Nang kana bulan. Nek jarene wong padang bulan ki werit to teh. Heeh. Dia bangsane jin pada karing ceritane. Setan pada karing ceritane. Sing Ya, duwe Pak. sekti tambah sekti karing karo bulan kuwi. Oh. Ya ana sing lutisan, ana sing rujak, ana sing nyolong jembu lah. Pirang-pirang pada karing wong pada ngumpul sing ceritane. Kuyan jembu, Pak? Hah? Kuyan jembu? Oh, ding dupa deh maksudnya. Kemen iki. Apa-apaan kok Ayo ngono guys, carane. pamekan celeknya guys. Ayo, 1 tuna 2 Diagen, dupa. Nek iki lah bener Sun, iki sing wit mau dewek liwat kene bener iki. Ya tapi dewek mau ngerti-ngerti sekangkana maning ti. Mulane ndongan dengin. Ya mau bukannya wis donga. Muni prigi. Ya selamat oh, pas donga, mau selamat, pas pertama. Ya wis assalamualaikum, ya ora salah. Assalamualaikum, kados bae kok di kene. Wong sewu ndak liwat nggih, jalan-jalan iki jalan malam. Baik. Ana sing pitan, te sitane pada pitan ti. Nanti Ya ki pada karing.
ceras ki ndingkluk pol jerone cah. Semangat tim, terima kasih Mas. Mas Latif, kata Mas Latif, pemain. Masalah aki ancang-ancang ti kuningin tenang bayi tenang. Mas Latif ngono. Cok hantelna. Aki ancang-ancang ku mak gludak ngono ana paus engko. Di dewek ming titik wah kene dalan sebelah cah. Belinya nanti karena kalengnya. Bro jati. Nyong ora ngerti dalan cuk lagi ngutambah gua apa sih lo? Kecil yang ini ki. Mana? Aja di mek ti. Jadi mek nyok lalen kan ngapura nyok. Sambat titi. Ngapura ya nyok iki ngemek lalen pesene simbau sangat ngemek ngapura. Oh, Nyong kawane wis siji deket mau te. Te nyong kawane wis siji kek. Enggak lapor. Yo. Tak milu dikit bae lah berdua tok kok Mbak Za. Cuma berdua. Walah mugahmu nang kadene lu dalan no kan langsung pinak-pinak rana ka. Hah? Dalan biyo. Kudu teh. Wis pirang jam ki? Boleh. Tim wis pirang jam jare? Lagi sejam. Jam, guys. Meh off jam piro kirane? Jam bae lah. Mulai setengah 10 ki lagi setengah 11 deh. Jam setengah, bukan 11. Yo. Jam 11. Ki sejam mening. Tekan jam 11, setengah jam Anas Solo ki. Apa no? Men. Suarane bendi. Bro, iki nganggo hati, Mas. Nonton imblik. Anas wani Solo njaluk pira ki, Nas? Ditantang karo Solo karo Mas Tiyoko. Gak wene apa Om Tiyoko. Tak wae Nas tenang ki, Mas Tiyoko. Kak Solo. Oke, siap. Woi, Nas, Rika alayong Nas, tetep Solo Nas, sumpah. Ngapa? Sumpah Alas Solo. Ngapa sih? Ngapa? Wait, Oke, bunga teman. Kira Anas Solo. Apa sih? Anas Tiyoko Solo. kasih dupa 12 T. Sama mau minta apa? Dupa rolas? Jaluk apa Mas Tiyoko jare? Anas ayo ge. Cari Solo, Anas Solo. Oh, Anas Solo. Oh, Anas Solo. Oke, Nas, siap Nas. Minta Anas Solo. Moderator, siap ora moderator? Oke wis kadung ngono wis gas Wen. Oke. Apa tak tunggu nang kene iki sorot-sorote delengna kene. Merana bae te. Hah? Mantan adoh ki dhewe karo mlaku. Men kok ada kajarana karo dewek berburu maning. Oh, ya karo mlaku rana maksude. Sana? Heeh. Ya heeh. Tuh. Ki delengna sorot-sorote dhuwur. Nang ndi deke? Yo teng beli ki cah. Alah keprige. Lah ora ten beli nyanyi ndur milu rateng beli. Anu keprige. Kok dengan Anas karung teni Anas. Karung mlaku rana tene kan. TW iki wis karo mlaku gitu. Oke. Ala kadir ududing. Aduh. Udude. Aman iki. Oh. Nek wingi kan muni kondingene tak pengen jal wingi kan muni iki muni mending ora. Muni maning. Woi. Nas. Oh, gedene nang kono. Ngono sakit. Nang di situ dalane. Cal bisa menek, Pak. Ini bisa menek iki teman-teman. Kita lan kono sing lagi. Kemen. Ya wis. Ya Solo ning ndi? Iya, mau mlaku bae sekarang kene Nas, njur balik ki sing mau dalan rana. Kan beli setengah jam, Nas. Ya priye gocek kamera, gocek dupa ki HP. Katanya cekel nyong. Ora dupane ora mangko wis entek kak dupane iki. Ki wis entek Oh, ya, Mas. dupane entek. Ya ki dupane entek wis nyong wis ketetep bae ki panas ti. Dikira Dupane- iki. Hah? Dulu. 199.
200 koin. 200. Ji. 200 koin. Alas dulu. 4 6 7 8 9 pas 20 ki. Tenang Nas, ora gawa dupa ge Mas Tiyoko. Oke, Pak Tiyoko. Ya ki sentrindas. Ki 20 ya wis tak dancep ya. Sentrindas kuning tak kiti, cekel nanti. Berarti Anas dewek sih? Ya 10. Dewek Nas. iki Nas. Sentrindas. Tambah dupa rolas li. Ora cari Mas Tiyoko ora Nek Kak. ki ora karo Kaki dupa nyong, paha. Ya tak kalung nanyong. Terus sih. Heeh. Soalnya ora teng nyekeli engel, ora Ya, mangka sekarang ngono mungkin. ki yang konon Bener. dike pahawo. Ora dadi provokator dike Ki priye ate loro nang nyong kabeh iki Ya priye? siji Ren. Kuwi tas itu jagondringan siji. Oh. Ya kita kamera. Hotelnya nanti. Kalau kayak duit apa-apa. Dais Anas oh dais. Ya kelas ini gak ngopi kasih penyet ya. Astagfirullahaladzim. Anu di Di sentre kepala. Ikinya udutnya udut. Tening tas ki. Anas kemeradak. Kopinya di Kopi ini ning tas Kan iki pas digosin Nas, bukan ngompol ge. aman. Wih, nganti bukak Mas. Keme. Bukak meh mabur wingi nang Oh, jengkai. kita ki ye. Kebuk-bupak kae. sing alon. Nanti mabur bro. Oke. Jadi nek weruh disepil ya aja langsung melayu ah. Kayak yang mau melayu-melayu nek Tak tinggal kameranya dengan melayu-melayu nek wis wedi. Wes ora di. Hati ini mulai dia Mas. Hah? Hati. Ya kuwe diarep anu ki kuwi nang ngarep bae, nah aku nolak arep apa. Sing penting krungu bae iki. Bismillah. Ini yang pelaku ini dijalurin ono. Ora anjur balik sing rene bae bukan. Nek melayu jendar 200 ka kemin. Sangu wedang nas. Nas, Bismillah. sangu wedang nas, sangu wedang urung. Ya nek sangu. Lah kangelan lah ora usah. Sangelan engel Pak Tiyoko, engel. Karo di komen-komen yo guys. Bismillahirrahmanirrahim ki yang ditinggal ki wong loro. Pertama kembali ya. Reke ndi reke? Jelas. Ora gawarek. Yo enggak apa. Yo guys. HP ne gocong nah. Oh heeh. Gua ngecek apa? Kawan we. Nasi. Aman tenang we. Oke Pak Tiyoko. Wah, wis karo deg-degan ser ki nyong jelas omongane abekane sesek guys. Tolong astagfirullahaladzim. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim.